Yo, co, maju. Yo, ayo. Yo. Gempur. Ayo, gempur. Yo. Yang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi sing mijil Prabowo magut suraning driya sadra panglebur gongso Raden Harya Kumbakarna majeng wonten rananggana parandene kinaraya wadyabala saking Pancamati mahewu-hewu jajang rewanda ing ngroyok Raden Harya Kumbakarna parandene tan obah tan polah mung tansah njregedhe kaya tugu Sinokarta jroning mendel matek daya karosanipun para kadhaning wanda kakirikaken padha sakala kamprung bubar mawut sareng tunjang pisan dinemune aku malah ketemu karo adikku Yayi Gunawan Kuntawibisono. Yo Kakang Mas Kumbakarna kula ing dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Rama Wijaya ing Pancamati kinen majeng wonten palagan mapakaken grijanipun Kang Mas Kumbakarna. Aku ora tegel mungsuh karo adikku sing tak tresnani. Aku ora wentala mungsuh adikku. Oh, Gunawan. Kang Mas Kumbakarna. Reneng ingkang rai kula tinang genah nampi sesangge maning ingkang amrat. Tinimbang kula wani kaliyan patuko Kang Mas Kumbakarna. Kula nyuwun dipun pejahi. Bedah menapa kula gesang yen kula ngantos aben ajeng tanding kalian Kang Mas Harya Kumbakarna
Kula nyuwun pecah. Kula nyuwun pecah Kang Mas Kumbo. Adikku di. Adikku di. Oh. Cirene serat ibaran ingkang lepat kula nyuwun pangapunten Kang Mas Kumbo Karno. Adikku kowe ora kleru, kowe ora luput. Mergo nampa sesanggeman sing luhur dadi Senopatine Prabu Rama Wijaya. Malah kepora aku sing kleru. Mergo pun kadang kok adu arep tandinge kadangku Yai Gunawan Kunto Wibisana. Duh Kang Mas, bebendu menawi badhe kula sandhang menawi ngantos pantuka Kang Mas Kumbo Karno majing wonten Rananggana tertamtu wadya balanipun sinuwun Prabu Rama Wijaya remuk bubuk dados rerempun paduka pengawak Prabata sentosa bau balung tertamtu saged ngendhih grijanipun wadya boling Pancawati. Kaya aja kleru panarekamu Yai Gunawan. Persajan wae kowe tak belakani genggolane atiku. Ngonku maju ning palagan, aku ora labuh marang Kakang Dasamuka. Aku ora mbelani Ratu Gustiku. Nanging aku belani bumi negara Ngalengka Diraja. Mergo aku dilairke, dimuktekke, diwareki. Mangan enak nyandang rapet, ngenyang kamukten keceh bondo. Sing muktekke bumi negara Ngalengka Diraja. Nadan iku tinggalane sawarga Eyang Sumali Raja. Nanging ya lumantar bumi Ngalengka Diraja sing wis mulyake uripku. Aku bisa mangan ulu pametuning bumi sing tak dahar, sing tak ombe banyu saka negara Ngalengka Diraja. Ulu pametu saka bumi negara Ngalengka. Nista-nistaning tumindak yen nganti pun Kakang weruh Senopati anung-anungan deling dewa remuk bubuk dadi rempon Kumbakarna kok mung mandheg mangu ketungkul sanggawang jiwa kaprajuritanku jiwa kasatriyanku ana ngendi mesti bakal dedel lan asor wibawane pun Kakang. Nanging sasampunipun paduka ingkang majing kula kinten sedaya Senopati Pancawati Dendra boten saged ngubuk kemenangan. Yai Gunawan aja cilik ati, aja nangis. Kowe aja nangis. Aturna Prabu Rama Wijaya. Kumbakarna aku ora bakal mati. Aku ora bakal mati yen durung Ratu Titising Bathara Wisnu sing nguntapke patine Kumbakarna. Aku rila. Najan aku mati tumekaning pralayaning Tegal ana ing Rananggana syarate sing mateni Titising Bathara Wisnu Prabu Rama Wijaya. Adikku sok maju. Oh. Ya. Oh. Ah.
Nemo hai. Hai. Manwara Candra Seta jejak rawon kabimento marang Bayu Manggara Maya mulat saking katebian Raden Senggana ya Raden Anoman ingkang paman Sang Nerpati Sugriwa semunipun kapikut jroning mendel matek daya mujijat nedha ngintu daya kekiyatan dhateng ingkang paman nenggih Sang Nerpati Sugriwa satemah ana daya luweh manjing lumantar kusikanipun Sang Nerpati Sugriwa daya luweh manjing mring raganipun Sang Nerpati Sugriwa najan wis kepikut parandene Raden Harya Kumbakarna kalingan suka ilang prayitnane ngetok karsanipun Sang Nerpati Sugriwa ana ketek ana daya kekuatan mijil saking jempol suku minggah dhateng dengkul minggah dhateng jaja minggah dhateng jangga danguning dangu ya nungkak krura Raden Kumbakarna lena kaprayitnanipun sanalika Sang Nerpati Sugriwa nyokot gerananipun Raden Kumbakarna satemah dadi grumpung mati kowe lho mudar kowe kaya belian aku ling-ling-lingan ngonyet-nyet ora panut banget kowe ilang kulinya kan aku dari kelumpung ilang kulinya kan dari kelumpung Li Rama Wijaya Li Lesmana wah obrak-abrik kowe